pun kakang Werkudara mau mergo goro-goro ini pun kakang bakal bilani Petro gareng Bagong nganti pun kakang hilang wujud yang Baladewa dadi wujud Bagong anu deng kula Bagong dikira aku lah ngerti setan lah Bagong gowo deng alu gurar tuh gowo apa? Gue manteni sampean. Wah. Shhh. Wong dodol sapi. Wah. Gue tegel karo aku. Sampean yo tegel karo kula. Di dasari aku tegel karo kowe. Sampean labuh kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Halo. Nek kecekel kula mesti mang Pulosoro, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang lebokke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mulombangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omah aku sing Serna Margolayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta diwasernake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, mundar kowe. Aja iso rekane aja. Gila dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho, kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Mung arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra mung arep nyekel aku to. Mung arep nyekel Petro to. Ha to ketara kowe ngentak kowe para sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Sira ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Pati Sengkuni. Wis biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Pati karo kawula cilik. Aku anane mung wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip iki sing dinteni apa to ni? Wong urip iki sing dinteni modar. Ku mung kari antri. Oh tak omongi mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungso kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, sing gawe urip Gusti sing maha nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa, berarti Bagong wis pinesti mati saka tangane Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning iso uga bengi iki Sengkuni ya potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora sak kok ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka e tok wejang. Nggih ladalah, ora ladalah iki serius. Tru, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengos ora kaya ngono kuwi. Kuwi citraksi, citraksi dengkulmu. Udu citraksi kuwi. Wedo omongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu kok udu. Oh, berarti Tirtanata. Alah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Wih, Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah. Jetayu. Surtayu. Surtayu, tak ngerti to urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ora masalah, ora tau tepung kok kon mola tak polone. Yen ngono kowe wani karo para sata Kurawa, sing tak wedeni awakmu. Tiban tangane Surtayu, pecah sirahmu. Eh maju le. Aku tak ngaso. Ini bantangannya Petro ambiar ya ngaji terus aku tak boleh es teh
Oh, pancen badut ora. Petro ora gelem masrahke bombongan marang para soto Kurawa iki margane pancenmu. Mang majem mriki Ndara Surtayu, nek ajeng kewirangan mungsuh pono kawan Petro. Ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudhar. Weh, aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta, weh? Aku turu iki mau ku nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Karto Marmo, ora peduli Karto Marmo, Karto Kuat, Karto Bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ak tantangane to. Kowe nengke wae, sapa-sapa wis. Wis, cah, pengen modari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Neng kene nonton tandange kakangmu. Thank you.
bareng-bareng melu. Lho, rombongane. Pasukan paguyuban pekumpulan. Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ra entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nolo gareng sasat iso njoro langit. Iki mergane patimu pangkal tayoni. Ceket wadiake murid e wong Faihung. Wong Faihung lho. Hah? Wong Faihung sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Ye, gleleng ta. Hadiake arek ndi? Ngaso. Pundakku kecetet teh. Wah, bundake kecetit. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki, bagiamu. Sing maju sapa? Embo, ora ngerti sing penting petuke. Oke, siap. Minggir, trajang iki. Iya, dasar Purnyoto. Anaknya bukan Durno. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdi ning Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkir ke karo kowe. Ayo tak bondo tangan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso. Jara langit. Gene marganing batimu. Nggih. Gene marganing batimu. Ayo, panggal tayoni legane ayo. Perang nganggo iki wae. Yo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong. Bondo apa ora? Tenan kok kena terus saiki. Mati. Jeneng aku. Jaluk bodar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Satama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwareku wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng. Wah piye kowe? Mendonong wae matane. Kowe malso. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo gurung menang kok iso arep lunga. Tra? Es ora dombe lho. Ora. Ayo Sambato.
Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok, cubrok, cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh-aheh kaya swara jaran anggemmu. Aku iki apa? Anggemmu. Kowe ngece karo Satama. Kowe ngina karo Satama. Cubrok, cubrok, cubrok. Turun-turun. Aja meneng wae. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyebelekke Satama. Aku iki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentok tinggal guyang-guyu. Tuprok, tuprok, tuprok. Ora tuprak, tuprok. Aku iki anak pendhita. Aku satriya, aja tok sepeleke. Anggem apa? Tuprok, tuprok. Satrio maju perang mundur ora babak kulite kok nangis sakit manah kula man adik kula lara lara perkara apa kula mungso Bagong ya mbake wis nyandang mingkari nganggo katok training ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik sajake ketok nek wani kali kula kula jotosi nggen rai kula jotosi nggen dodo. Kulo kan males niku mboten males, cengenges-cengenges niku. Kulo antemi kaya ora ngrasake. Kulo jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki man, kulo antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kulo karo ngenten iki. Kali sikile tuprok tuprok. Terus sanggeme ngenten iki man. Niku kulo rasake kok teng adi kulo lara banget. Lara banget rasane man. Satama, Satama. Ditabah-tabah ke yang ngger. Dipun tabah-tabahkan kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Heeh, ning keleke papat. Lho keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyanmu sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Heeh, ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Weda omong iki kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring delamakan pakartine Kanjeng Rama. Pendhita kundang menyur-menyur kok ming trimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula iki man. Lah iya. Rasa aku khawatir sok gede sedhik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong pacuan kuda ora. Sakit manahku lho. Man apa? Napa rene iku dereng enten wong napa? Ya wis ana karang bapakmu iki nglidik e. Mula tak aku ndek wedhus tak kandangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan iku ngoyo woro serane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wonten apa bocah? Sampeyan niku wonten apa bocah? Ngerti Satama niku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsu sampeyan niku. Keparat karo sane jajalanan. Agong. Kowe aja ngecer anakku lanang Satama. Ayo nek pancen ponokan kabeh padha wani karo Bang Durna. Ungano dadamu. Ene maju legane ngatu glandang cundha manek ora jeblok wetu aja tuntang Bang Durna.
tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok. Sing buri sih belo. Belo dengkulmu mlecat. Ah, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancong bolong Bagong penyakit gua arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang nang karo Bagong Duna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Duna, Duna. Wus. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Suka pita. Nyakit to ra. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niku lho. Alah pono kawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cumrak duprak tu. Duprak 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 tu. Kurang sithik, Kong. Mandeke ora gontru. Kurang sithik ya, kurang sithik. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Strayoli binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkuni kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bagawan Durna. Gumen ae. Ing atase panakawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bagawan Durna. Iya. Rat perot. Sengkuni perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan iku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, bani sampean pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, ning ora cangkem pira perot. Ning ra ora bedet. Perot. Bedet. Perot. Bedet. Rat. Tet. Rat. Tet. Perot. Bedet. Petra. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Gugu ngarepe dhewe dewe teh. Pripun? Kula wates napa mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsa panakawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak kula. Wah. Mang semikir, Pak. Lo trajange wala karo rangkete mbok siji. Kendir ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu joget ki bebas kok Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nglabrak kula ya ora gelem tak bondo tak wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan kowe lampuh tenan sampean iso nugel gulune Petruk sasat iso njoro langit ayo sing dadi nyatane yo lho ngopo iki. Lho sampean ajeng napa? Nugel kulumu. Enya. Penak ta kula? Ora tak dadak kokean. Halo apa? Halo apa? Antil pisan gletak malah gambaran kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora butuhke wong joget. Teng peperangan iku ora butuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Enya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Enya. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena,
ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku wis bacut kendel wani mati. Yo. Rombongane ayo. Guajul pisan prata lundune apa ra isin. Ayo. Ayo ya. Aku yo kendel nek mengkon kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Yo, ayo. Oh. Di mana tamu kok ora masalahnya. Ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Yo. Lho, mburi wae piye? Yo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel lho. Ayo. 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 Kaya kula yo. Iya yo. Wani wae isih. Ayo yo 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 arep ngopo. Mburi wae piye? Yo, mburi yo mburi yo. Isih. Santai. Oh, terus yo modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian ubah, gamelani men leren. Kulo harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Okay. Ya, wah, dosa-sana kok oke, okay. Modern. Sampean sih napa kulo sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ra apa-apa. Malah matur nuwun kok sampean iso mecah sirah kulo. Oh. Ping pira? Manut sampean. Pindho, pindho ya pindho. Yo. Ning gentenan lho. Iya, ya dadi wis ya. Yo, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mu tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Go. Ay. Ujar we. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nyo, ping pindho sisan. Wedan. Orang ngerasa ke apa-apa apa itu lho? Mboten. Wah, wow, geleleng tenan. Yo, yo, pimpin dosisan. Selak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, gemes. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti ngletak. Mesti ngletak. Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi, lo janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap, siap. Ngati-ati, pingin nanti tak gue ngantem, das wedus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis sah omong nggih, Pun. Ya ya. Hop. Hop. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, guys to, yo. Hai. Gila rapopo, rapopo Pangeran Pati emang kalah rubatur. Yo pindo, lo. Lo mau aku pindo kok? Janjine pindo pindo. Oh ya, ya. Siap siap. Ngati-ati ya. Lampo, lampo, piye merinding awak. Yo gentenan. Yo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. No, pisan kasu duan bocah iki ndiase saka apa yo. Ora apa. Yo, iki lah dijambak kene iki. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ono Pangeran Pati, ora ono batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora mung ndi mawon. Iki kok ya ana Petro. Kene ya ana Petro, kene ana Petro. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo. Yo, awas.
Hop. Ha. Makasih. Jar. Kau duduk gua apa ya, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirae. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi. Yo, wadah ya aku mung turu delok, Truk. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Yo. Yo, wae awe. Wole. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petro, kowe aja gleleng macakmu gembelo sirammu gak kandhake Raden Werkudara Raden Jamaka. Bapakku inggih. Wah, ya kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-kantenan. Dipun trajang panakawan. Petruk gareng kalian Bagong. Anginipun ngamuk punggung Sultan Toho Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangke dhateng panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Petro nolo garing Bagong, aku ingkang merpeti karepku. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Sora bakal iso piye-piye, Truk. Lah terus? Ngene wae. Ya diwaneni ya. Ya kono, kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani, gareng kuwi sing muridnya wong Faihung. Faihung nyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendalke wong Faihung modar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur kakane Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Ha kowe deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling ketingling. Kowe di anu goleke ojek ya Grab. Grab-grab ora ndedit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana mengayu mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa ae? Mengu. Wis cekel Satpol PP. Modiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi piyayi Ngastina. Pengayomane piyayi Ngastina Ndara Baladewa. Petro. Kowe sing kae kene karo Ngastina. Ya ora. Taman ana piyayi Nenggala. Nyus. Modiar. Bagong maju lolo ing Nenggala cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nehi pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi?
Nah karanganku. Karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyuwun ngapunten, Ndara. Hei, Truk. Nuwun. Ngopo kowe mlayu? Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek kon omong pisan iki sing cecah le nampa. Nek wong pindho iki wis getak. Oh, mana ngopo mlayu? Ah, aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu, Ndak? Nun. Kono seru, ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Kong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep, Bu. Aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru bicara sapa? Ayo, ayo kowe. Nggih, kula pun dong. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten, Nak? Yo, sapa? Kula. Kowe saka ndi kowe? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok anan-anan. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus bapak. Yo. Ken nggo anu nderekke kondur Ndara karo Kudara ali Ndara Janaka. Terus teng mriku kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Ora ngetokke nang ngono modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai-santai jengkel ngono anu. Diutus bapak kan mboyong Ndara Werku Ndara Ndara Janaka. Yo, terus geger. Geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho. Kowe iki perang karo kula? Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petruk kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedia. Wah, la elok, Temen. Ing ngatasé ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ora ming piyai sing tak kalahke piano e tak del. Terus piye? Ah, terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sopo? Anu Ndara Werku Ndara kali Ndara Janaka. Loh. Werku Ndara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Pati Sengkuni. Lah terus kowe? Melayu. Kok melayu ngopo? Ah wedi. Wedi na. Loh, jare pengpengan Kurawa satus e kalah kok musuh Werku Ndara musuh Janaka kok wedi piye? Mereka niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werku Ndara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Poncanaka, Poncanaka. Teng tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Poncanaka modar kula. Lah terus kowe bali. Terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe sebabnya ketemu sampean-sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embu. Kok sing kandha sapa kok embu? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku, bingung wedi. Aku apa ya, Truk? Wis lu dirapet. Diamper sik, diamper sik. Mulane kok wis kuwi kok wis terus siji. Heeh. Wis metu siji. Diamper sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ndakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulina teng gene wong Kurawa kulina terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendhakna srawung karo Prasanta Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala endi sing becik, endi sing bener endi sing luput. Aja mbok anggap ndak-ndak aku sarung karo Prasanta Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku karo Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to, anggere nggih. Kok ora kecepetan ya omong. Aja mbok jelas-jelas. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus? Lho, nek pancen Werku Ndara Janaka arep tegar karo kowe. Aku sing ora trimo. Ora trimo maksude? Yen perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Tos. Oh iya, iya. Hei, hei. Aku nang kono aku artos malah keluar ndasmu.
Iki aku lho sing marahi. Iya, iya. Estu tran. Lahir batin. Lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka iki maju, aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Iya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Ini ngeleleng aku arep bandel. Sing diwanengi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora weh. Alugara. Iku aku maju nggawa Alugara. Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok ngono sing diuripke. Oh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake diyan ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngopo alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Ngono nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, Alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong kuwi kudu ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedangan iki ora mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng pokoran sandang murah kabe. Tanpa bantal, tanpa klasa. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungan itu gubuk asmoro. Nyo tambah nono. Tak hari ngambil. Nggih. Ning nek kuwerku Dara Janaka ora wedi, Alugara wae balekno karo aku. Adik kula nang loro kata ajar ing kanggo Alugara. Siap. Ing. Titik prani mangan anak Hanung Parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirum mbak ing segara angrok. Oh. Niki napa? Iya. Kok ya cindramata to. Cindramata dengkul mlocot kuwi Alugara. Ora percaya njajal batukno batung kuwi templekno iki. Nino? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak gruni kowe. Hei aja. Nyekel pusaka disembah sik ping telu. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tangan sing digong. Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang kok iki goblok kok kuwi rasa cewek to. Butuhe iki tak gawa kowe rasa kaya to. Iya. Nyembah ping telu. Iya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lolo. Telu wae. Iki mau bang biru ping papat. Kuwi tangane diculke ora ngono kuwi. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. Siji. Loro. Telu wis cukup tangan tengen candake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, diku tangan loro, kok ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu. Gini wedi. Gini wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul mlocot kuwi. Kuwi nganti tekir kuwi dadaku aku mati tenan. Ha ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Ini canggih lagi. Aku suruh melotong, jauh lalu. Orang ngerti kanci jari ini. Notok manjurung prampu bola dewa. Tiba nalu kalau. Sing angkor kita di notok manjurung apa? Kita ini kuna gak mau pusaka ini kuna. Kekuatannya kaya dadi bola dewa. Orang gak, aku gak. Pegah aku. Enggak. Orang dadi aku. Enggak. Aku ya wagu ya. Ayo mati jeneng aku. Wagu ya kalau ngomong kudu menjelma dadi bola dewa. Ya wis sakarmu, ning ngomongane tok. Nggih. Oh iya.
jagat dewa Batara kocam kacarita gak iki cam gak mrejo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Eh, Janaka. Eh, Werkudara. Kersisa. Yo. Kalau jawane kuwi jeneng ngono bakone lho, wis to. Wong mari ana ora mati ketiban mungkin negara kerakon mati jene awe. Adikku di adikku Janaka ngedan Bagong wajah nyawang Bagong aku kakangmu Mandura Janaka ya memang aku kena soteng kaya Nenggolo aku dadi wujud Bagong nah sejatinya aku kadangmu nonton Mandura Prabu Baladewa koko Prabu ya panjang bener Nenggolo mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugoro satemah wujud Bagong adikku diwancen bener mengkono apa to sababe ten aku saya wujud dadi Bagong mergane aku arep melani karo Bagong mengkaten iya pancen bener Yayi wonten dawuh apa sababe kowe arep nyikara karo Ponokawan Ponokawan badhe kula bondo lebetaken wonten ing pakunjaran lho apakah ada kasus pencurian mboten koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Ponokawan kowe wani gendasi kala karo Ponokawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semana, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti cerabrang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilang labuhane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, katamu Mandura sing ora trimo. Ayo tandang ana Kyai Alugoro Anus maning jajalan sedaning bawon iblis ah. Ora ngerti to iki panjal maning noto Mandura Prabu kok anu sudah. Oh, kapora Wendra Janaka wedi to karo aku. Anggemmu aku ora krungu. Kene bali. Eh, kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Saman kok ya klithah-klithih ta ya. Ora tuwa dadak mloka mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena syuting Kyai Alugoro dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Aku tak apusi kaya ngono kok percaya. Perkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Perkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadang pun ngakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Perkudara amuk sura merata jaya merata ya. Kakang Werkudara mau mergo goro-goro ini pun kakang bakal bilani Petro Gareng Bagong nanti pun kakang hilang wujud yang bolo dia tadi wujud Bagong anu deng pula Bagong dikira aku lah ngerti setan lah Bagong gowo deng Alugoro Arto gowo apa gowo mateni sampean wong dodol sapi. Wah weh wah weh. Kowe tegel karo aku. Sampeyan yo tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuh kula wong ngoyak kang kula loro, ngoyak kula. Halo.
Nek kecekel kula mati mang Pulosoro, kula mati mang Idak-Idak, kula mati mang Bondo, mang Krincong sikile, mang lebake Pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti, lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, wow. Ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omah aku sing Sirna Margalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, jano tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dewa sernake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, mundar we. Aja iso rekane ayo. Ameng sak aku kok ngoyak werku dara. Dari telung jangka aku selawai jangka. Ini, we urung rampung ya. Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa rasa gawa nenggolo kowe menang, rasa gawa lu gawa kowe menang. Ini balik ki. Hanya, lu. Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuk iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora nyo. Nyo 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 nyo. Eh, Bagong, ora sembrono. Nyo. Eh, Bagong. Aku wegah. Tru. Hmm. Rene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ono sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Eh. Bagong ora sembrono, nyot tambah nono. Eh, sing aku. Apik ya, Gong. Eh, diwalik ah mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Eh, diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Ogah. Aku ketok kaya eman-eman ya, Tru. Arep tok nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Hei. Agene ra apa-apa. Kuwi sembrono, kuwi pancen wong dugal ku arisan pusaka kok dituthuke nggon bathuk. Alu gorenge nek nyimpen dadak di ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen yo tak ngono-ngono. Oh. Engko mapan dhewe dengkulmu melocot ora. Petro, nun. Rene, kowe tak jar bukan. Kowe sing nalar. Nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora matuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kang mapan ana negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijongko matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijongko sedane dening para Sata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah arep dijongko matine to, Gong. Wah, edan. Anak ngerti kaya ngono. Kula mau tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah iso lagi saka Ndara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kandhi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek. Iya. Niki napa kok mboten ngeripoti? Ngeripoti piye? Mergo niki kula mandeg teng ora romba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan lek ngendi suwe? Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Eh, ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ora tuwir entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mrisani mawon. Rasa melu ora iso nembang kok. Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok.
Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mangtenggo niku bar kruro sowan bapak nglaporke lelakon sing dumati negara Mestina. Yo, tak tunggu saka kaduan wetro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo.